Pripun? Pak Bagong, menika wonten bintang tamu enggal. Niku nembe SMS. Bintang tamunya? Nggih, enggal. Oh, saking. Betul tas? Lho, niku sanjangipun anu panitia. Panitia. Anu laki-laki atau perempuan? Sinden. Sinden. Mbok Cobi. Nggih, nggih. Monggo-monggo. Monggo mriki katurang. Tuk-tuk. Nggih dereng ngertos menika saking pundi. Tok. Wilujeng dalu Pak Petro. Wilujeng dalu Mas Precil. Dalem. Niki wis dadi uwong apa urung iki? Sampun. Lah kula mboten ngertos niku nembe mawon kok nembe SMS kula. Pokoke isih kurang ngono lho. Boten. Kula piyambak iki mboten ngertos nika saking panitia. Omongane ora kepenak to, Mas. Ora apa-apa. Aku kene iki bintang tamu lho, Mas. Iya. Ngomong ngono. Bos iki penakan. Nggih, nyun sewu Pak Petro. Ngapunten niki wau ra ditelat. Oh, nggih. Niki wau dobel. Pentasipun dobel. Pentas wau sonten dateng Rendang Pedan. Oh, terus akeh rene. Nembe mriki. Oh iya. Jenek Mas Percil niku lak anu to ingkang ngersakne kan Pak Tumiyono. Panjenengan ngendikane ingkang nimbali panitia. Boten. Lah sapa? Kula bakul-bakul, Mas. Oh, berarti menika bakul-bakul dilumpukne urunan terus nanggap niki. Nggih, menika. Wis ta sembarang timbangane awake dhewe stres nggih, sembarang pun. Jenengan ngak niku to ingkang dalang kondang. Iya. Pak Sino Nurgroho niku kan jenengan to. Nurgroho tunggul menika. Nurgroho. Panjenengan sinten asmanipun? Nggih, dipun tepangaken sedaya warga masyarakat. Pundi Mas niki? Iki daerah sik. Bayat. Nggih. Bayat. Dipun tepangaken nami kula Litiana Dewi Koronawati. Pun to manut mawon jenengan timbangane stres awake dhewe nggih. Tapi sosok kondange niku nek sosok piantun anu sing pun ngertos niku anu nek ngundang kula Mbak Liti. Oh, kondange. Mbak Liti. Oh, celukane Liti. Nek kados Pak Dalang, nek biasane kaku iki ngarepe diwene Ki, Mas. Oh, Dalang iki ya. Ki Seno Nugroho. Ki Kangko. Ki Kang Dwijokangko. Ki Anom Suroto. Nek sinden ngarepe diwene Nyi. Oh. Kaya dene umpamane iki jenenge anu Lisa. Nyi Elisa. Nyi Tatin. Oh iya. Indah. Dorak aku. Apa mau? Nyi Liti. Oh iya, siap. Oke. Loh, sewu. Ampun matur ngoten nuwun sewu. Anu om celukan biasa ya? Celukane biasa. Oh, sing ngetren to, Mas. Sing ngetren mawon sing. Nek sing ngetren nyami kula Yuli. Oh. Iya. Yuli nama lengkape, Mas. Nama lengkape? Juliat kiri, Juliat kanan, gak ada mobil nyebrang deh. Oh iya. Kuwi jenenge kuwi. Tak sembarang wis manut. Tasik barekan kali Mbak Elisa Oscar Delahuyan niku tasik Oscar Delahuyan itu apa? Nyapa iki petinju apa piye we? Mbak Elisa Oscar Lehop. Ampun aku. Rumah saku ya Mbak Elisa Orkaros Alasko. Orkaros Alasko. Jeje. Nah Mbak Elisa kan anu saking Sulawesi. Suwe-suwe iso tak cucup bumbunane lho. Sabar Mas Petro. Mbak Liti, badhe nembang nopo? Badhe nembang aturan. Angsal to, Mas? Angsal. Nggih sadere nembang aturaken riyen dateng Bapak Tumiyono. Matur nuwun Pak Tumiyono. Wis dikai opo piye? Durung, Mas. Ya jaluk aku wis kok. Anu anggota kurang setunggal Pak. Mas Percil sampun. Lah umpamane aku yo isin. Matur nuwun Bapak Tumiyono, tapi aku ngomong ngono yo isin to. Lah maju seniman kok ngrembug perkara duit isin aku. Wong ning dhuwur pentas awake ditanggap wis bersyukur kok ngrembug perkara caweran isin. Iya. Luwe isine nek Pak Tumiyono ora ngekeki. Iya ora apa-apa. Engko nyantai, engko mulih awake dhewe los. Santai. Nuwun sewu. Wani we jaluk. Loh. Jalukno. Lah, kok rumah nembang apa? Nembang. Sing napa? Kula kok kepengin krungu swara sampeyan. Wah, niki sae niki. Sekali nembang niku lho nyamuk mati kabeh. Niki. Mas Mbok yo aja ngenyek nemen-nemen to, Mas. Jajal. Kene sinden profesional padakne. Kabeh iki muridku. Sik.
Sik. Aksesorismu kok ndi? Hah? Aksesoris. Kene dandane ning sablon e. Salon sablon dengkulmu ya pinggire iki sablon. Ora dicet pisan. Sik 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 nggonmu ki riasmu ki ning ndi? Salon. Lho, lha mbak-mbake lho apik delon lho kembang-kembang. Delon awakmu. Lah kok nek sendok es krim aku teh. Kowe kelangan. Kowe kelangan senen panitia lho. Lali, Mas. Aku mau ra nggowo aksesoris. Lah ning kono enek anu udekan kopi. Mau ning kamar mandi bolak-balik kukar, kukur tiba-tiba direbung semut ya, Mas. Tapi nuwun sewu nembange sae lho, Bos, ketinggalan. Angsal nggih. Nembang opo nduk? Nyobi kanca-kanca saking warga laras, angsal nggih. Monggo. Mas mantri nderek to, Mas mantri. Wonten iki ngendang meniko. Oh, yoro. Yoro. Lah iki jebulane lengganane to. Nggih. Wis suwe lho karo Mas mantri. Lah niki sedaya korban kula lho nek. Terutama Mas mantri niku direwangi geger kalih dulure tukang rebab niku. Perkara an kula. Lah kula kali Mas Pantri gandeng 5 tahun duane siji ra nek ndase. Oh, berarti nyene. Nyuwun sewu nembangen apa? Nembangen apa? Nggih, nyuwun sewu Pak Petro. Mau nyuwun sewu kowe. Lah awake dhewe iki wong sopan lho. Oh iya iya iya. Nyuwun ingkang gendeng ingkang klasik napa ingkang rekreasi? Rekreasi. Ora ana rekreasi, ora ana sing ditanggap. Ditanggap ning rene aja sembrono kowe. Ya mbok wong wong wedok iki mbok sing sopan. Apa enek wong wedok diopo-opo raine? Ora ngono ning kene iki ketua pepadi. Ya rawuh, dalang-dalang rawuh aja sembarangan kowe. Dalang-dalang sedoyo. Bupati bareng teko iki nembang sing apik apa? Kreasi apa? Apa? Klasik, Mas. Klasik. Klasik apa kreasi? Klasik anu ular kambang. Oh, ular kambang iso. Jeneng ular kambang saged jeneng ular kambang, ular keket, ular jeruk, ular jaran kuwabe tak pangan. Nggih, nuwun sewu lho, Bos, bakon nuwun sewu. Sabar, sabar. Sabar mawon jenengan. Nggih ngeten iki lah, pun. Nggih ngeten iki. Umpamane lagu enggak sing dangdut sing saiki. Pelok mawon, Mas. Kula nyuwun pelok. Oh, pelok. Nyuwun ting-tingane, Mas. Wah, kaya iso-iso. Lagune nyidam sari sing enteng-enteng mawon. Duh, yo meseme, Jan. Alah nyapo iki lho. Biasanya apa jegok barang itu? Biasa. Dehem nyok. Oh alah dehem. Dehem ya jegok. Weh ya ngono weh. Jadi ngarepin nembang itu dehem. Ngo benra keselak. Iya iya iya. Hatur nguhun Mbak Tumir. Urung dikai mutar matur. Urung dikai matur nguhun. Dan kok lali. Weh iya. Laki mongin. Hei diceluk air. Hei diceluk gua sel. Jep Pak Anu sekedap. Nyun sayu. Mongga. Mongga. Boleh main ke uang kongen ini nanti. Anu. Ngapunten nih bimu besi. Hei alah ndang. Ndang. Masalah. Genuan sewon nih. Kalau gue buatan ngertas. Untumut. Kalau gini gue malah buatan ngertas. Lo ngerti nih. O A O I E. O E O I E. O I E E O. E E O A O. Kowe iki mlakune ora ngono, mlakumu mundur. Setok, setok. Mosok sinden tabi kaya anake digondol gendruwo. Iki taban sing saiki njajal kowe kok ana mundur, mlakune mundur ayo. Ora oleh ngono kuwi wis dipedhi paring ayo. O a o e o a o i e o e o e o e e e o e e o luar biasa pinter lagi iki lho aku weruh bintang tamu kok le jarikan mentale ni Rafia. Loh niki ancane modele ngoten niku kok anu ngapunten niku aku kesusu sesak wontene nggih nembange apa nembange apa matur nuwun duar sini lho wis kaya awakmu ya durung jane o a o e o a o e e sik urung enek reaksi anu wis buka dompet. Sik, ben reaksi sik. Koe opo enek njaluk reaksi barang lho. Gua langsung duduk-duduk ning kono mesti dak. Aku tiwas rono kok ora enek apa-apane isin lho Mas. Wis diam, aku mau ya rono lho. Entuk Mas. Heeh. Tenan po. Wis urung durung Mas. Lah iya. Oh, a e. Terus bar sini. Kowe mesti bar sini. Kowe nyapa? Nyapa kowe celok-celok? Aku mau nyeluk tok. Ya ora apa-apa engko ae wis ana nembang Mas. Nembang idam sari nggih. Idam sari. Upama sliramu sekar melati. Aku kumbang idam sari Maria Soto Laila. Oh Maria Soto. Sapa-sapa-sapa-sapa. Ana Mas. Kudu
ini anu kendangnya berarti selindro pelok rada anu bingung ngono. Selindro Mas, selindro. Wis tak suwedek ya ngene iki. Ngladeni sinden profesional ampun grogi lho Mas. Grogi lho sapa? Ya aku nek nganti masuk angin sing tak salahke kowe lho. Ampun. Ampun Bos, ampun Mbak. Selindro, selindro mawon. Selindro. Kowe aja sembrono dianggap sumantri kapok kowe. Gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Yen liwat aku kelingan gitu. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae ambien ta leren Maria Masuto Laila. Maria Masuto. Ampun ampun ampun. Sebas. Ampun ampun. Ampun damel pelok karo wis ngene kendang tok kendang tok liyan tok. Liyane lagu liyane. Sing awakmu apal opo aja sini Maria Masuto. Sing lagu terbaru Mas. Oh nang dangdut, terbaru dangdut. Lah judule opo? Judule Mundur Alun-Alun. Iya ya. Anu ya Jaipong Jaipong ra. Jaipong Jaipong. Karo gong tok. Iya Mas. Karo kempul ya. Karo gong tok. Eh karo kempul. Aku mundur alon-alon mergo kowe ra gelem kelon. Tak sodok loser. Sabar, sabar kowe aja sabar. Basok, basok kalati. Aja ngono. Lha ngono ne murid marine lagu. Ya ngono lara. Lah rambut apa enek sinden di kelontok ndek asik. Padane rambutan. Kamu ki kurang ajar wi. Syok. Hei, malah kowe ketemplan koyo tumor lho. Baru pasak. Aku nek ngene malah koyo brimob. Sing apik ya, sing apik ya. Sing apik, sing apik koyo kaya ngono kok masamu. Tembang apik-apik mbok rusak. Untung nek kena penciptane. Apa? Ale. Kyai Janaka. Lah kowe sapa kowe? Punta Dewa. Sing apik ah, sing apik nembang, sing apik aja ngono ah. Isini-isini kancane urmu. Yo. Ayo, bijar ngisin-ngisine aku kok tenan. Yo. Eh, lah kok kene kene iki piye? Iki kene mburi ora kene kono. Kowe rumahku. Kowe. Kuwi iki kene mburi. Nyek, kowe iki ku nyek. Aja sembrono mesane. Kok iso dikene kene. Kene mburi. Aku go. Aku sak grup karo kowe malah bosok ta. Lah iki kudune dikene mburi ae. Lah. Kene mburi. Lambune mati Mas. Malah koyo buta terong lho. Ini lho Mas, masyaallah. Nuwun sewu lho Bos. Oke, wonten ning ngene iki lho niki wae ngancane iki pamundutan. Anu ngapunten anu Mas Petro. Nggih. Jan. Aku jane mbok apane to? Saya. Kompure koyo manuk blekok kowe. Anu buar sini, ngapunten Bu. Ngomong matur nuwun lah suwedek leser malah. Ayo sing apik. Ah, nuwun sewu niki nggih nembang joget sae, Bos. Oh, nggih lho. Joget sae. Oh. Sing modern sing klasik sae. Coba nembang sing sampean apal napa? Mboten wonten sing apal. Masyaallah. Lah kula niki anu Damsari wau. Anjir mung namung ngajengi kok. Kula niki kan pesinden anu otodidak. Kok iso otomotif ini karemu pesinden otomotif? Nanti sing dadaan langsung ngison Mas. Oh, ra iso ya. Tapi lan joget istimewa, Bos. Oh, nek joget istimewa. Nuwun sewu niki jogete istimewa. Napa mon dijoget? Lah niki gamelan mlampah mon pun joget teng wingking kok ngeten. Monggo lha gamelan iki di napa diwet trek ning lho. Niki teng gurine langsung joget. Tangga kula rasa-rasan badhe tumbas gamelan kula teng omah niku pun joget. Lho, istimewa. Kok ngomong luwih nyenyek kowe. Orane ngono. Iki karo Mbak Yu kuwi sing joget. Ibu-ibu pesinden kan. Kuatah. Menika sinten anon sewu? Ah monggo menika won napa jeneng iki? Napa wonten ingkang nyuwun apa tembang? Nggih. Nggih. Saking nyuwun grajagan. Oh. Panganane lho niku. Oh, alah grajagan air terjun niku. Saged grajagan Banyuwangi ora air terjun. Kok suwedek ndelosor ngono. Kuwi grojogan, Grajagan iki jenenge desa. Jenggleng sitok-sitok kenek lah grajagan jenggleng. Bawane dijenggleng kene. Sinten iki Mas Petro? Mbak Anting. Mbak Anting.